Monggo Mbah Ramijan. Gandang kula banjir napa sesideman mawon. Sideman. Nah, nggih. Karyanipun Kang Mas Sukron Suwondo. Oh nggih, Kang Mas kula menika. Nggih. Pak. Monggo Ram. Saya. Wiwitane mambuke yo. Andere sang peke Mangan mam. Rio bagus Ingkang olah napa, Pak? kang olah budaya Sewantang pundi Pak Ramijan? sowan menyang kutha gedhe Bendaranipun kados pundi, Pak? Bandara terus kayung Selendang kuning saking pundi, Pak? selendang Jos. kang saking wukir Jenengan saged bawa sideman niku midhangetaken suwantene sinten? Swantenipun Bu Kesi. Wah, ya kok cengkoke Cengkok ini nggih cengkok Ibu Kesi. alah luar biasa. Ngefan to kali Bu Kesi? Nggih tepang wonten YouTube ngoten niki. Mboten ngefan, seneng. Nggih remen. Teman, nggih sami kula nggih remen apa? Swantene niku kula nggih. Kula nggih suwantene. Kula riyen kedanan kali Bu Kesi perkara swara. Nusul teng pundi-pundi nanggere rong menyura pelok barang terus repek durma niku kula dereng marem. Nggih to, Pak? Swara kurang permono ning wasis angungro Sik nek niki rada beda kali Bu Kesi. Cengkoke. Mumpung petuk mangan nek Bu Kesi malah. Ayo, cengkoke ben di anu midhangetaken kali Pak Ramijan. Ayo. Nggih niki ta, Pak? Nggih jenengan lek saged ngoten 200.000. Ayo. Nggih. Nggih niki ta Bu Kesi. Ning wasis Bisa ngono tunai 200.000. ning wasis angungro saged ta? Mboten saged. Ra isa. Agak latihan. Lah ngoten mboten isa berarti jenengan mriki 50.000 lho ngoten. Lah niku wau pun 100 niku wau. Oh, nggih. Saking jenengan to, Pak? Nggih. Jenengan anu rasake meneh napa pripun? Iya. Ayo ora mung kakresnan nggih. Asih, Pak. Angung marang bendoro ya sulistyo pijer ngincangake alis. Oh, mangke langgame sinten, Pak? Langgame niki pripun nggih? Bu Kesi nggih. Mbak Brigita napa Bu Kesi niki? Bu Kesi. Sing mantune. Nggih. Weteng
ana Rawasari mawon jenengan kula tingali kok, Pak. Ana? Gubuk Pundi niku? gubuk ana Rawasari. Nah, mirsani dugi mriki. Ya Allah, nanggape kapan? Bola bali kok nanggape mawon ya, Pak. Pak. Mboten Pak guyon. Nggih guyon. Nggih. Lha kula dongake kangge humor. Ah, nggih. Kula dongake jenengan rezekine kathah barokah. Amin. Nggih. Nggih, tani biasa mawon kok, Pak. Nggih. Mangga, ndake Pak. Terus rasa sideman. Luwih becik patenono timbang pepisahan Sabar Pak, sabar. liwatin jange alesu Koso agaknya rasane ngatiku Najan wis ning serius aku isih mampu lagi sliramu Mangke tindak nekur kali sinden Pak. Urip